Buat siap kabeh. Banyune oke kaya tambah dhuwur. Arek iki bae iki. Halo. Odi, Mbak? Yo iki aku wis nang lokasi. Yo iki enak tapi yo ora koyo winginane. Nek pring kabeh urung oleh iki lagi. Sementara iki sik sementing kanggo uji coba. Nggo walet, Mbah, kanggo ngetok-ngetok iki lho. Ya, meluncur ya. Oke, ya tak tunggu nang lokasi. Iku. Ki bos, kabare bos rencanane piye ki? Ya, iki. Kanggo lancare proyek awak dhewe. Lah iki ra nek pringe. Ya, entuke kita lagi anakku. Oh, yo. Wangel golek pring. Wah, sementara coba dulu ora. Kita berhasil dibantu pring apa-apa papan apa-apa. Kok nek gawe apik saiki ya kali tambah dhuwur ya. Mau ketut ilang gak yo Oke. men aku. Ini berarti ya. Wis iki diketok sik kedewan kaya iki. Kira iki. Nah, sakmono coba. Wes sekarang kali. Yo, tali. Diketoki ra apa-apa ki ya. Apa-apa. Penting proyeknya jalan.
sapa iki? Gak bayaran ya? Gak. Oh, iki mah Sangat. ketengan iki. Iya, dulu ngene modal usaha tapi ya. Iya nang hitung. Tuh. Iki lho ana sing kecer. Iya sih Lho tau. iki lho. Oh, 10.000. Nang nggo tuku bakso iki kok. Piro? Resi loro telu papat limo. Limo songo. Kok 5 bar 5 songo iso ngitung po. 19.000 iku 19.000 piye to? 1 telu 5 15 ji loro telu 4 5 25 ji loro telu 4 25 29 kabeh. Nah, iki Lah 29. kok 19.000 berarti 10.000 aku. Sebelah aku nggon kuwi tak titipno ya. Ya. Ya ya ya. Nek tak gawane piro iki? 29. Lho. Jere mang 19. Iya iya. Iya. Yo piye to? Kok campur mbek nggonku. Tak kene-kene ya. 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 Sik nggonku piro? Lho. 20.000. Oh iki 20.000. Lah kok padha mbek nggonem 29. Padha. Tenan to ora iki 29 padha iki. Modalan. Padha 29 iki. Aneh. Wis berarti wis base mek anak buah wis padha. Padha wae. Heeh. Ora to kowe rada koplak marai yo. Lho. Nggonku tak kene jero apa ngono. Belum ewon-ewon kok. Wes. Iki sing tong ditali. Wes iki. Oke ne to kok kene. Apa kok Oh, ndi ya? kok kono kok nang Kero Trono. Yo. Kok kono, Rono. Kok kono kecegat kok kene ya? Adi Rono di. Oh, proyek jadi penan iki. Ya kan gawe apa jange Ya, Mbak, kene ae, Mbak. Samurai. Aja nyemplung sik. Wayahe. Sopo iki tendejan ngono rene. Opine. aduh Hah? kono ngarep Jeruk kayak. ya kok kene lho Hah? kok kene lho kita Wih, langsung ini ya. jogja Maju, maju nih. maju Maju, maju. maju Maju nih. oh Terus, terus. maju dulu Hati loh.
Tambah bane iso iki. Maju neh, Di. Aja nyemplung lho, aja nyemplung lho. Wes nikmati perjalanannya. Diwale, Mbah. Sing adi sing guri. Malah kamu sing arep. Rasa jumbat ngene. Oh. Iku nangsang nang rusuk-rusuk. Ulo! Mas. Tati gantare. Oke, uji coba kedua. Apa nanti, Mbah? Anak bos sampean peti gua e. Oh. Apa wi? Pring, ya. Oke. Oh, itu rezeki dah. Awas, ada yang ngira ini. Walah, dipakai itu.
ikan, ya ini mencari ikan. Lagi mencari ikan. Caranya mencari ikan. Tahu, tahu. Ada orang nangap. Ada orang tenggelam. Ayo. Ayo. Tolong. Oh yo. Banter milene iki.
Yo ucul taline. Kali ini ucul kabeh yo. Gini kok. Gini. Wah, jembatannya Kuala Lumpur rampung. Weh, iya sinane baik yo. Jembatan Kuala Lumpur iki. Oke, mengenak jembatannya, Mbah. Jembatan Kuala Lumpur iki. Oh. Eman-eman ya. Jembatan Nah, bencana iki suatu tsunami iki. Jatuh apik liwat ngisore, Mbah wi. Iki jembatan nang tolak Pak yo. Bisa munggah kene. Aduh. Rusak kabeh iki taline. Aduh. Sok dirapetin neh, Mbah. Kene gantare sik. Di Ayo Allah kuwi ono Allah. Ayo. Ayo. Angkat dulu. Gimana Pak Diba? Apa rek? Topi. Yuk. Wes ilang ketut. Bar iki. Mau takut ora? Hah? Agak iki mau kok. Ya Pak, takut banget. Kuwi Wes gampang, akeh nunggu. Mau buat berhasil iki. Ya, berhasil kena di pasaran no luar negeri iki. wow. Nggih. Ngering. Ini kok gini? Lepas sih. Wis coba ta ki, Mang. Gue bahan evaluasi awak dhewe iki kekurangane no ndi. Jadi nek ngene kan roh kekurangane no ndi.
Terus pas turun lah iki buktine emang jek kurang rapot. Ternyata nganggo tampari gak iso rapot. Serapat. Gak koyo nganggo iki apa? Karet. Suwean ban karet iki, Mang. Terus ini aku kudu nyekel loro. Soalnya mau kan cuma tengah itu. Tengah itu. Mau tinggi sini ini pisan. Tambahi pinggiran. Soalnya mau miring stok lho. Miring ini. Jadi kurang imbang ya antarane iki. Kayaknya cocok iki. Iki kok koyo tambah kempes apa bocor halus tapi do tenan to. Iki jelas. Ambilane Bang. Bang iki piye iki? Ditopoki sik. Toko isik. Nek wis enek bahan-bahan sing nganggo apik lho. Uji cobane sing Pokoknya nak tali tampar iki gak kuat, Gak kuat, kurang Mbak, ya? kuat. Nah, taline kudu karet. oh, nek ngono ya. Berarti sok aku duwe karet ngene iki ae. Ini di Pak Pak. Teh. Awakmu jogo nang kene dia. Nah, wis kira-kira mlaku. Kok tak gaweno apa tenda nang kene, jaga mbek ana tulisane persewaan Banana Ban. Oh iya, masuk Bang. Oke. Karo koko nek tenan tak. Karo angon wedhus tapi aku mau sing nyewa rugi. Oh, tak tukono wedhus. Karo angon wedhus ngene tanggul-tanggul kene ya. Oke. Oke, wani ya jebo ya. Juga tak gawe no tenda nang kene persewaan Banana Ban karo angon wedhus. Mungkin kok nang wisata sing anake pengen angon wedhus. Lho. Pengen nyekel-nyekel wedhus kongkon bayar ora apa-apa. Biasane wong kota Iku iki pati ra tau kelirmu, ya. wong angon wedhus. Biasane kan anak-anak kecil iki kan pengen megang-megang kambing. Ya. Pokoknya megang 5.000. Kari Suruh 20.000 bawa lho, Bang. sana, suruh sini, Pak sana. Kari 20.000 kene kono wis aman, Mbak. Kok uangnya Pak Dewi. Ya. Karena ala akeh ya aku kayak jak tuku bakso ngono ae, nek sing gawe sing nyekel wedhus iku. Pembukuan, laporan. Banana Ban dapat segini, Pak. No. Sekali naik 10.000 untuk 3 orang. Pone. Malah naik ini ya. Promosi gratis ya hari pertama seminggu piye yo maksudnya kok gue sponsor apane sih rawani wong kowe mancing wani ngono kok jangan rene Pak kok tak kayak pengaman 10.000 Samane kok baru ngomong. Berhasil. Tapi berhasil. Oke, ku hilang tapi. wis piye ki Jadi ngene, Mbak. Iki banet tak titipno sampean. Kok aku nggawa perlengkapan sing kurang koyo karet, Mang. Ban karet. Apa ning arane tali karet? ya Ben luwih kuat neh taline. Cuma ngene tok udar, engko tiwas enek wong wisata ya iku gawe kadung tengah tahu cul ya repot. gawe darurat masih darurat ya. digawe darurat ora apa-apa. Oh, nah nang kurangane tali. Mungkin kok dhuwur-dhuwur kok kayak apa jenenge payung magrang ngono kan kena di tali. Oke. Yus, ngono ya, Mbah. Tak titipno sisan ki taline, Mang. Oke. Nah, matur nuwun. Sampai. Terima kasih, Mbah. Oke ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Awak dhewe kira-kira bayaran di iya. Ngelem-ngelem mau tiba-tiba nang gede lautan iku mau. Nek gak bayaran ya piye terusan. Nasibku piye, Mbak? Nah, apa itu? Nasibku piye? Tapi nek Ya.